arum kuncaraning bangsa gumantung ana ing luhuring budaya marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya tadya ukuraning jiwa jawi para peni sepuh sesepuh ingkang tukul bekteni sarta siniyudan dening para pambrehen para tamu kakung sinedahan putri kang winantu ing pakormati langkung-langkung kadang sutresna pametri budaya sapa pambrehen ageng wonten ing padegahan Kolutan RT 11 Karangwaru Plupuh Sragen ingkang tuhu luhuring budi ngaturaken wilujeng siang wilujeng pinanggih kalih kelolan sak keluarga ageng paguyuban campur sari jangkep Al Rosta wijaya saking Banaran Jengkrik Kedawung Sragen ingkang pun pangarsani binekten Banganton Pol siang kalenggan keparang marak sowan ngemban dawuh panjenengan ingkang mengkugati Bapak Suwandi dalah Ibu Markini nengki ingkang mengkugati netepi ing reh darmaning sepuh Biwalda Putri kinasihipun nengki retnaning Ayu Rara Dea Siti Nur A ingkang sampun sembada jinatu krama kalian Mas Bagus Muhammad Zidan R jalutan ayo saking panjenengan Bapak Priyadi Haryanto dalah Ibu Lucy Anggreni pidalem saking Plupuh Sragen Asri saestu mugi siang kalenggan lolan sak keluarga ageng Al Rosta dados sumpang libur mriki sedayanipun para tamu kakung Subutri langkung-langkung ingkang mengkugati siang kalenggan nganggono lan kepara ndada samudayanipun tertentu kathah ing reh kekiranganipun lumantar kula nyuwun ageng ing samudra pangaksami siang kalenggan Al Rosta sowan kinantenan catur Hangga Widawati setunggal bapak sawiji badhepun tepangaken yang saya sebutkan namanya mohon berdiri Taraman Sidoarjo Sragen di Ria Violina keparang jumeneng yang kedua wijaya saking Boyolali Lisa Rahma yang ketiga Kampek Tata Ganosa Surabaya Pengasan Tony Aprilia sagung tamu kakung Subutri para penisepuh ingkang winantu ing sekolahan Basuki pripun gojekipun kanca-kanca dengrek ayo salam pambuka katur